Piye iki teman-teman. Nang grundel lah. Pangan. Mangke. Terang kono, Mbah. Kon cukup wong-wong. Deman ora kopine? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Oke, pada kesempatan kali ini kita berada di lokasi ojek jagung atau lokasi sedang ngunduh jagung. Lokasi ini adalah lokasi Bojonegoro bagian barat daya, yaitu tepatnya di ikut Kelurahan Sumberjo, Kecamatan Margomulyo, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, Indonesia ya teman-teman. Lokasi ini lumayan ekstrim ya, karena adanya bukit naik dan turun, kemudian halang dan rintang, tanaman-tanaman jagung yang masih berserakan. Pare. Bagaimanakah situasi ojek jagung nanti? Kita saksikan bersama-sama. Semoga kalian semua terhibur dengan tayangan ini. Oke, selamat menyaksikan video YouTube yang berikut ini. Hei. Nang grundel lah. Kalau main Tom dan Jerry raw ya. Rombongan Tom dan Jerry lho. Oh my. Gede-gede lenge. Pangan. Mangke. Pitulungi iki goleng iki. Nek tak sakno. Ambles yang kaya ngono jere. Ya. Yes, jagonge ambles sisah iki. Banyune es nang kono, Mbah. Kon cukup wong-wong. Sik. Tanganmu. Goleng kilo. Pak. Beli. Wah. Sering. Gitu ku apa, Mbah, kira-kira? Gitu ku apa kira-kira? Nah. Sesaka. Ndredok. Ya larani. Antepe piye iki antepe? Anyu es, antepe. Antepe piye iki teman-teman? Kuwi ketoke nggo Tom dan Jerry. Tangannya sing ijo sak teng bengi nak kecelik ben gak purek. Biasanya nek diceloki malah ngenyak wong iki. Ya wis ya. Jenenge kerja mek jagung ki lho ya. Oh, kasine iki full karo leng Tom dan Jerry. Lho sarono. Ini kayak tak nabrakan ya. Bekasnya sing bedok iki Tom Jerry.
udah disisani. Es apa banyu biasa? Wong iki nek ndi to? Ya. Sapa iki? Ya. Lah kok gak banyune? Maksudku ki banyune nggawa esek kuwi kok sok medun ora kae. Enak yo. Mereka iso munggah apa ora? Motor iki, Mas. Montor kematen yo glimbung. Kuwi nggo apa? Kopi, Mas. Kilo kopine, dah ngelaran pas ki. Nyah. Iya iya le. Gus, malah ngombe kopi sik no. Aku mari sing kono ro. Sepek. Juru dipeki yo. Terang kaya piye. Pak Simarna itu sudah sih toh. Yo, Ya iki jelas ta. kilo ngopi sik. Sitok apa loro? Ya jelas telu bro. Telu kok. Apa sitok iki? Loro wani ndene kok. Oh, Modern. gambare omah wani ya. Gambare Kilo. Kilo, kecil gedang. Iki. Wes dimot kok. Wes dimot. Jalur apa ki? Jabatan juga rata-rata. Saudara, tanjakan 1 juta. Yo, saweran 1 juta. Saweran ki, saweran agar kuat munggah di sawer ki. Boloro. Boloro. Saweran kok. Terus nak rapat tebel sing stok melangkau iki kok. Engko sing nyurung siap lho nek gak kuat e. Salah mbok. Ya nak tak surung. Arep ku ndi, Mang? Daun terena wangi. Tanjakan saweran 1.000. Yo. Wes ra oleh. Nah. Dur. Mentok. Sekakle. Gak diselung ya amoh kemana? Amoh kemana tenan gak diserong. Ki manggul saweran 50.000. Iki lho esek kok. Nek
Oke, gawe tanam sing resik iki lho itu. Ngono iki lho. Sedep ana kono gino. Cur iki ya paten cerai. Gawe. Sing nerai sapa? Panas iki lho ngumpuli nang pinggire rel. Ya, gak sedeng aku. Ya kok kono se leh. Situasi bandang yo ngene iki lho nang lokasi. Jalan-jalan. Awas motor lu. Guring ceblok barang. Ana sing goreng barang iki. Kayak ana sing goreng. Awas, hei. Radiator panas diombeni radiator panas. Jan kalah somo ke ramu pokoknya. Kaya ngobong ta wis to. Narung tau mek jagung nang ketelan aja jajal. Was doyong kowe. Doyong awake. Lah ya kuwi jagung bonsai kerdhe, tapi nang warung gak enek. Ada nih kok. Jalan-jalan jalannya angel. Jalannya angel. Daya yuk. Atau ulung bisa merolah. Kuwi mergo roh mlatokan menglu. Kok kaya ngungkuli Jackie Chan leh. Mak celurut. Leren lek wur kok ngobong. Ngobong kebakaran. Kobong kok pindah lokasi. Jahit. Oh. Kelar juga akhirnya. Kita pindah lokasi ya, lokasi di rumah.
papak kok. Papak ora? Wis pirang sak sih? Ada ya. Kayaknya gitu ya. Sebenarnya itu papak. Ya digawa. Omah kok entuk kambing. Kalian di omah sik sak bengkok. Apa nyang apa? Sing dadi gawa sing kari tak gawane. Sik sebelasan. Sik pasang bendera. Gak ono wis cementel kabeh ya. Jaga. Diman ora kopine? Banyak. Masa ngalen omah sego ayeng iki. Paris. Celuk Pak Yaris. Masa ngalen omah malah ayeng nyetel ya yo. Nomor satu, ayang ini. Paris.